lho krawitane iki jenenge apa? Ngene kok ora gelem delok kopok nah iki gimana? Krawitane niki jenenge napa? Yo kowe ngomong ngono budal ngomong ngono. Krawitane niki lho asmane napa Pak Ji? Kok prawan, Pak? Krawitane niki namine napa? Kok jawabane prawan? Kok bleset. Oh, Krawitane napa niki namine? Pembujuan. Oh. Kok mangke besok iki tok. Iki saged ampun Dek, iki lak kanca-kanca nomongan lak kata. Nggih, dadi ya ganti sing jenengan sing mewakili kanca nomongan. Menawi wonten kang Ora ono iki merdeka kanggo sampean. Zaman anu Loh, pulang ikhlas ini kok mek imo. Coba deh, tembangnya apa? Coba pakai musik pentatonis, diatonis atau diatonis aja. yang Mak Jor-jor itu ya. Oh, tambal ban. Ya. Berarti pas do tambal ban yang tak sampean iki ban tugas sampean iki bukan misir. Lah kayak. Kalau saman kompon. Kita gosok. Ayo. Wis dekat kopi sak kopi. Lalu niki Pasno to Le. Pasno. Lalu niki pilu jangan tiso. Apa sih? Nadane lho Le. Nadane Pasno ya apa iki? Dan iki nunjau ya. Dan iki pas. Aduh sing mari pala untung deh. Ora. Lalu Enggak. Tuh itu pas Nah, dalu niki wilujeng nganti so. Gelap songo. Muga-muga rezekine saparan-paran. Apa kok sing tak katokan iki opo? Wah, dalane mesum iki rek. Ora ngono. Kulino delok. Wong masih ngongkon awake. Sampeyan duwe A. Ngongkon ngomong ngono bos. Mama pasti. Bede. Iki pasti. Iki pasti. Bede. Coba sampeyan coba. Asmane sapa Dek? Asmane sapa? Kula Biola ya tetep ya. Aku kayak biola. Viola. biasa. Cek, siapa jenengku, Dek? Viola. Gak maju. Sama tengah, tutup. Ana sinden asmane Viola. Sinden ini memang dambaan sayang. Kalau dilihat kamu berdua bahagia. Karena aku dan dia saling Risa. Ana sinden namine Risa. bisa. Ayo piye? Ayo Ana sinden namine Risa. setiap malam pasti datang di mimpi saya. Kalau dilihat siapa yang punya. Yang punya ya siapa? Berarti sampe oh seniman kok Seniman tanggap iso, ono ini ya ora masalah. Ya. Jangan ngerti deh. Oh ya. Aku iki tukang tambal ban. Saya bilang tambal ban itu enggak bocor itu.
Dan modelnya kayak ban serep. Serep. Coba agak kepedik. Aku iki ayo ya. Aku iki tukang tambal ban uripe sandalan-dalan. Risa, nyaut Risa. Golek tanah duit halal bentuk sandang lantang. Oke. Oke. Yuk langsung start masuk. Sikat musik Indonesia. mak sedot dor ono kana bacaan wah iki mesti rezeki tenan yo mak sedot dor kan pecah maneh esok rezeki ni tambah lumpur oi tambah lumpur oi tambah lumpur oi tambah lumpur oi tambah lumpur tambah banget. Mantap. Alhamdulillah. Lanjut. Jadi enten iki anu, Pak. Jadi enten 3L malam hari ini penjenengan. L1 Lakon. L2 Pluton. Lagun. Lunas. double Itu double L lah. Double M itu lalu lintas. Oh, Jadi lalu lintas itu kalau Jadi lakon, lagon, luton itu cakup pada panggilan penjenengan. Mungkin tontonan. tontonan. Iki Pak. Jadi luton iki, lagon iki, lakon iki. Iya. Lah iki. Tutup. Tutup. Iya. Tak kemauan. Yo bakal sira betul. Oh, tutup. Oh. Sik anu adu beda ngene sik. Ya Mas, cocok seperti tadi. Ya, maju dalam melodi. Oh, Nita ayo dong. Iki spote sing sadane spot pas pajak. No ne ne, no no no, no ne ne ne, no ne no. Nah, pajak. Jumatan. Nyolengo, nyosentir, nyokorek dan sumber. Oh, ini mati jek. Gitu. Tapi Tahu bakon tahu. Bangun tahu. wong iki sendiri mbok tak. Oh, macam bin lahir itu. Terus kata kamu apa ya? Ketemu Cahayu nih. Buat tempat dia lo kan ketemu Cahayu. Ya. Alah ya. Ini lestari gak bisa dosa nih Pak. Yaturke sedayane promak mohon Oke. Anu wae tak cek duit kita sore. Kokol. Loh, Ini kita lestari. oh dia sapa? Bakal tahu ya. Lesteng itu. Lestari alam Alah, Yo aku kuwe. desaku. Yang itu ya. Itu dia naik vlog, itu yang jenengan. Kula niki anake Bang. Oh, itu Oke rapahan. Tak lurusnya emang itu. Ya ini jelas. Iya. Coba deh. Nih. Ada niki lah kaya tembang zaman biyen. tinggi. No.
ngenteng. Sang Dewi katon lam-lami hamba permawani sami marung mati Yang desa ya. dasar wulane matahari Bareng. Ya. Ya monggo sing tak tresnani ning jero ati iki ra ana liyane saben esuk saben awan saben bengi menggawa mimpi. Ya monggo sing tak tresnani aku ra bakal lenggani janji ya mong sliramu sing tak tresnani nganti besok tumekaning pati. Loh, ini lho Pak. Dhewe iki digawe donya to. Ini lak nuansa orkestra seperti itu. Tapi koyo Mungkin ini lagune nek rap kode dikai. ya apa kon iku? Kok kon iku musim tak pokor kok. Oh, Ayo. kocak batak apa to jadi batak Yuk, siap. Les kali. tadi Mas Dominik. Dawuh, dawuh. Bicara di Kosovo. Nggih. Sebenarnya langsung boten ngomong Loh, lah kula lak ngeten iki gilir Jumetos kan sekalipun Oh bebas. Oh bebas. Nggih. Nggih. Oh siap. Kulo niku lek di salate putih paling Bapak Fari Oke, cocok. sasarangan Bapak Koirul Sinten mele? Bapak Sopur Bapak Untung Sareng Kecung awake dhewe iki pancen bengi iki kan bakal nyanyi terus digandengke karo suka-duka iki pancen ya. Suka-suka kok suka-suka. Ketua Panitia Bapak Untung Mbak Ble. Anu nyuwun pangapunten Pak Untung dereng saged Subur anu bos nyuwun pangapunten iki Pak Untung dereng saged pindah dan iki pun bisnis Untung itu rugi iki. Asmane Pak Untung. Oh, Yo no. Pak Untung Pak Koirul. Monggo. Bapak Parit Yo Pak Untung Pak Koirul oleh Pak Farid. Oh Dereng. Monggo Pak Tung, monggo Pak Tung. Monggo. Asik Pak Babinsa Pak Menjai iki. Yo bos Pak Untung Pak Koirul. Pak Farid. Buruk Nih. Gayang-gayangan mriki Mas. ya Mas Yai bagus nang potane Mas Untung, Mas Untung. Panjenipun Bapak Untung Monggo. Panjenipun Bapak Koirul panjenengan Sedaya panitia. Nah. Kersanipun terdokumentasi dalu menika. Kapundhut gambaripun sedap. Wah. Nah, kita sampun samaptos gayunipun. Menika Pak Parik. Nggih. Alah, Pak Parik mah ngeremke ketok pun di sini lah. Bapak Parit monggo mriki Pak. sampuripun Bapak Parik pindah niki sesarengan kula kancani Yen tak delok Bapak Farid piantune ora medhi. Pak Parik
kersa wonten panjenengan kamardikan wonten wonten. Badhe ngesaken dipun dampingi menapa piyambak. Mungkin besar. Tapi Pripun Mas? Didampingi napa? nggih saenipun dipun kancani. Oh, dikancani. Nggih. Niki umpamane milih mboten napa-napa? Bebas. Bebas nggih. Oh, nggih, nggih. Tantangan sedaya. Sing penting teng mriki mboten dibuka wangsul. Anu Pak Dalang, niki kula nyuwun sing niki lho Pak Dalang. Iki Pak, Niki model atos anu niki Pak. nggih Atos Saking mriki lho. nggih nomor 1 2 3 niki pas lho. lho. Pas liyane kaya kebab Turki. Kembangipun apa? Napa Mas Farid, Mas Irul napa Mas? Betul, maksudnya apa? Duet apa? Dandut napa campur sari? Sembarang. Sembarang. Nggih, dandut mawon Mas nggih. Dandut. Umpama Mas, Umpama niki anu Mas, panitiane niku mboten saged nyanyi sedanten lho Mas. Pajen Nggih. dipun kesaken dipun. Dandut mawon nggih. nyanyi bener apa? Mungkin dibantu kalih Mbake. Bisa. Oke. Pun, derek-derek. Nggih siap. Mangke nek panjenengan mboten apal, Pak Untung, Pak Subur, Mas Farid mboten apal, sinten mboten apal, kita YouTube mawon. Yo, upaya. Nggih, siap. Kembangipun apa? Umpama. Mangga. Bareng Pak Subur, Pak Untung. Goyang Farid. ya Pak nggih. Ayo Mas. Matur sembahipun, sumbangsih panjenengan mugi-mugi ndadosaken Malih angsal Mas. Dalem, Niku ajeng nyanyi niku sing niku lho Mas Mas. Farid. Mas Sing Farid. Pak Gandung Pak Farid niku lho. Oh, Mas Waduh Farid. nggih. Konser. Nggih sampun Mas Bedari, sampun Alhamdulillah, dalu nggih. sumbangun banget. Sampun kersa sumbangsih. Siap, siap Mas. Matur sembahipun, matur sembahipun. Alhamdulillah, alhamdulillah. Iki lho naon lho iki. Nggih. Namolo. Nggih, siap. Nggih, Bos. Sing Eh. wigati para panitia nggih kemudian Sampun derek sumbangsih. ingkang wigati iki sing mboten diarani diskriminasi nyatane panitia ya derek ngedekaken Lah ya kepiye wong yo gawe-gawene dhewe. Kok bine Mbak Lurah badhe singgah Mbak Lurah? Mbak Lurah. Oh, nggih Mbak Lurah namung derek, Bos. Nggih, namung anu tuturi handayani. Nggih. Nggih. Aduh, dadi Dipun tingali kawasan wijaan guru-guru Orane sampeyan ikut. Halo, kula kula bridging jam 8 pecah terbang wonten Pangkalan B. Terus dalu menika kula kalian betul badhe. Pangkalan pun dadi ning pangkalan sing ndi. Pangkalan sing ndi. Encing badhe asok arep. Betul. Ini spesial kado dari Ya, ya. saya dan Mas Jo. Lagu yang saya kirimkan ke keluarga besar dari Sambung. Iya. Nah, tinggal lagu, mangke login tentu warga masyarakat Jawa. Oke, kembangnya pun jarang ada. Oke, lagrang kesepan diri. Lagrang kesepan diri pun nanti percaya Pak Jo. Oh, Niki lo lagi iso guyu niki. Anu man bener-bener lagi teman. Oh, ben kesiram banyu adem. Yen mau bawa ini. Lah kok kono ki ngapa to? Wis iki. Enak-enak. Pamer bojo sing kenake. Tuh lek ki amayor, coba amayor.
kanggo kowe kanggo kowe. Oke, ya. Banyu langit ya Pak De. Ya bener bener. Jadi nyuwun berkain saking Gusti. Iya iya. Akan pemetesi banyu. Nggih, Nggih. nggih. Kadang niku bingung, Gusti niku bingung. Ane njaluk udan, njaluk panas. Sampai nate udan bali. Ya, Coba. Oke. Janjine lungane ra nganti suwe-suwe pamit esuk lungane ra nganti sore janjine lunga ra nganti prene suwene nganti kapan tak enteni Sing enak iki suarane apa sone? nggih sone, Pak. Son. satekane iki sone pilihan apa audionya lah tambahno repot tadi Yuk, sikat. Banyu langit. spesial kagem kanca-kanca pemuda Karang Taruna dan Bapak Limas spesial Ibu-ibu PKK juga dan juga ini LPP Limas, Bapak RT, RW, Biondo Sinoman, kita wedan. kalian buroplah rombongan lawas yuk kanca-kanca naga apa kamu Oh, naga buana Oh, pandu buana ya ya oh iya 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 ah ah lo iya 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 iya. nah niki mudah-mudahan banyu langit ini sesuai kalian tembangipun ridho lan hidayahipun tumurun saking Gusti Allah Subhanahu wa taala tinampi dening wonten keluarga wonten sambil gede. Insyaallah kabagyan kamulyan katentreman mayungi sedayanipun madangi lilipun. Nggih. Nggih, laras. Banyu. Bapak akan awak ya. Nggih, Nggih, Pak. Pramila menika mbok pilih wonten kajian ngatur nyuwun pangapunten. Jer. Boten, Pak. Laras. Oke, Kang Baku, boten wonten unsur menyinggung dan menyakiti kula panjenengan. Oh, lha iki. Ingkang daken niku bacok. Ingkang wigati. Nah, niki. Ingkang wigati boten wonten unsur menyinggung dan menyakiti. Murni kula panjenengan pelaku seni mengemban amanah budaya, partainya hanya untuk menghibur. Iki kupat lepet L3 lakon luntun kedah ketakup. Lakon gunah ukurane lakon kudu tutup crita lan lakone. Sembah nuwun kupat lepet boten liwat sedaya nggon slamet Mas Marta. Cekap semanten atur kula. Esuk injing sore santen. Suamiren kesane bola. Kak lurah kate Amin. Esuk injing sore santen. Kula meeting bayaran pinten. Bantuan nggih Mas Marta. Pangapunten Kang kathah. Matur nuwun. Tuk.